Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kulli. Ahmadu subhanahu wa ta'ala wa ashkuruhu 'ala jazil 'adha'i. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan attakhiruha liyaumi liqa'i. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana wa maulana Muhammadan abdu wa rasuluhu syafi'u li ummati. Allahumma shalli wa sallim 'ala 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin 'adada ma baina ardihi wa samawatihi. Amma ba'du, fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullahu wa ghafara lakum. Alaikum bitaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, la'allakum tuflihun. Para hadirin sidang Jum'ah, alayya wa alaikum bitaqwallah, rahimakumullah. Bejo sanget tumrap kita sedaya umat Islam ingkang dipun paringi emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saged ngurmati, saged memperingati dinten wiyosipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka syukur lan pingah sebab lahiripun Kanjeng Rasul menika. Fatu bali mangkana ta'zimu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Isfa' lana, isfa' lana, isfa' lana ya Rasulullah wa ya Habiballah. Para hadirin sidang Jumat rahimakumullah, ngendika Imam Al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fil burdah. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Faqan nabiyina fi khalqi wa fi khuluqin wa lam yutanuhu fi ilmi wala karamin. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aurasfan minatiyami. Kanjeng Nabi punika langkung bagus-bagusipun lan langkung utami-utaminipun sedaya makhluk. Menggah kedadosanipun, budi pekertinipun, ilmunipun lan kamulyaanipun. Malah sedaya Nabi lan Rasul punika mundhut sak cawuk saking seganten ilmunipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Utawi sak ciprat saking ilmunipun ingkang dipun umpameaken toya jawah ingkang dres menika. Para hadirin sidang Jumat rahimakumullah, mila sampun samestinipun nalika kita mau sholawat ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
prayogi sanget dipun tambah sayyidina keranten nindakaken kesopanan ngandika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu walati adam wala fakhra. Aku Muhammad iku dadi bendarane putra Adam lan aku ora sombong tapi tahaddusan bin ni'mah wa ilahil isyarah biqaulihi ta'ala wala taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Seliramu kabeh aja manggil rasul ana ing ana kalangane sira kabeh kaya manggile sebagian ira kabeh marang sebagiane. Ateges aja manggil langsung asmane tapi nganggo kedudukane. Mekaten ugi menawi panjenengan manggil Pak Kiai, Pak Presiden, utawi pejabat-pejabat sanesipun ampun langsung mawi naminipun nanging mawi kedudukanipun. Para hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Sangke mulyanipun Kanjeng Rasul Allah Subhanahu wa taala manggil Nabi akhir zaman mawi kedudukanipun boten langsung naminipun. Kados ya ayuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, lan innallaha wa malaikatahu salluna 'alan nabi. Benten dateng para nabi lan para rasul sanesipun kados ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa. Jalan saking agengipun kedudukanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lir kadya srengenge. Lan para nabi lan para rasul sanesipun lir kadya lintang-lintang. Anta syamsun anta badrun anta nurung fauqa nur anta iksir wa ghali anta misbahus sudur. Para hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Kanthi peringatan Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinten wiyosipun dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kita tingkataken anggen kita mahabbah cinta demen marang Rasulullah menika kanthi ngadhang-adhaken mau selawat lan berusaha niru tindak lampahipun Kanjeng Nabi uswah hasanahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususipun syafaatul uzma biidillah benjang wonten ing dinten kiamat. Amin amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wal yawmal akhir wa dzakarallahu katsira wa dzakarallaha katsira wa qurbi fir warham wa anta khairur rahimin.